Bengawan Solo riwayatmu ini sedari dulu jadi perhatian insani musim kemarau pas berapa airmu di musim hujan air meluap sampai jauh mata airmu dari Solo terkurung gunung seribu air mengalir sampai jauh akhirnya ke laut itu perahu riwayatmu dulu kaum pedagang selalu naik itu perahu
bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku kaya sinendal rasaku loh tumetes nelesi pipiku yen pancene ora tresno mbok yo kandha sing prasaja aja gawe kelawati aku ora bakal ngodeli kaya ngene lelakonku biyen ngopo kok dadak ketemu yen pancene ditinggalke gawe gelo ati saklawase Dik Riri dawuh Kang Mas kena ngopo sliramu tega marang aku wong ayu kula niku mboten tega lho Kang Mas lah nanging kahanan bangune su aku ngruput mapak sliramu banjur ketemu kok kowe lerwa ing janji to Cahayu yen pancene kula panjenengan kira jodoh lho Kang Mas ya Gusti muga paring sabar marang aku ning ngendi nggonku goleki mong abote kepengin ketemu nadyan ado tak parani mong nuruti kareping ati bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku kaya sinendal hatiku loh tumetes nelesi pipiku yen pancene ora tresno
kaya ngene lelakonku biyen ngopo kok dadak ketemu yen pancene ditinggalne gawe kelo ati saklawase monggo ingkang kepareng dipun suwun donga pamujinipun lumantar foto pangeston kula semanggaken Mas Bambang wayah wengi bukan kene serak wes banyu kang tumetes dadi sing aku nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ono sliramu Mas Tony pembangunan Cindelaras lewat tembang kangen aku titip tresno opo pancen sliramu wis ora krasa lewat tembang kangen aku titip sayang opo pancen sliramu wis ora sayang iki nang ndi jam iki to Mas iki ning halo oh ning gone Mas Ri Widodo Bu Sugiarti ya sing dadi manten Mas Tommy iki iso wayah wengi tangimis tak wis banyu kang tumetes dadi seksinganku nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku iya suwung jroning uripku yen ora ono sliramu yo supilire ngetan sak ketamu rasa kang takut agawe lara dadaku lewat tembang kangen muga bisa dadi tombo kangen iki nandang kuyung rino wengi
sliramu wis ora krasa lewat tembakangan aku titip sayang apa pancen sliramu wis ora sayang Sampun Mas Tony. Iki boneng ngelo salam arang pandan to jeng Iya, ten daleme Mas Sriwidodo. sing digawe Mas Sriwidodo Bu Sugiarti ya iki. Apa sing dadi manten Mas Tommy? Oh. Monggo katur Pak Lurah, Pak Lardi, Pak RT, Pak Bayan. Masuk. Esok awan teng omah ati rasa keloyoran goleki sing tak sayang mubeng-mubeng teranggon ku goleki ora krasa esok nganti bengi yo kalau kae tak sawang sajak ngecek kodang kuning hak gawe sirahku hukum seret ireng tak sawang tambah manis bunga dan kakon nyanding sirane yo esok awan neng omah hati rakrasa keloyoran hang goleki sing tak sayang mopeng-mopeng teranggon ku goleki ora krasa esok awan nganti bengi yo podang kuning agawe sirahku kuning seret ireng tak sawang tambah manis bunga
lakon kanthi lirane yo ora bakal lali Kiwir dengan butut hati kepranan orang mandang hatiku saya terang kasanani sepikat puluh tengkendo ya Mas Bambang Atur Mas Anas, Mas Benok, Ki, Besti, Mami Asih, Bunda Jatun, Pak Wagito, Kementerian masuk Wong Ayu sing tak tresnani, Rino wangi sing tak impi-impi. Aku ora bakal lali mung sliramu pepujan hati Nadyan sepisan ketemu nanging gede rasa tresnamu Rina wangi rasa nunggu ngarep-arep sok kapan balimu ya sliramu sing tak tresno karwane wong liya aku wis dapat tresno nanging ati nampa Bu gentak-gentuk. Nah, Cikiwir siap dipoto. Ning apa sliramu tega ninggal aku kaya tanpa dosa hatiku ronta-ronta Gusti kula nyuwun ngapura Sinte laras. ya ben Oke. Pop pop pop. Kok ayu sing sing impi-impi aku ora bakal lali pring sliramu ngerti Nadyan sepisan ketemu ayo kusoting kusol tresnamu Rina wangi rasa nunggu ngarep-arep sok kapan balimu ya le ya sliramu cinta tresno karwane wong liya ati iki kepacut tresno nanging ati ora bisa nampa lah nggih iki nyenengke tukang son karo tukang syuting wah iya iki sing rungene peniti kayo peniti barang lah kae iya iki sing gungene kentung iki kentang kentang kentung yo
Lah orang muni kok semu. Musereng. Ayo. Disele urip dari joget iki. Ning apa sliramu tega ninggal aku ojo tanpa dasar Rini penak atiku nerontang-rontang dados tikola nyuwun ngapura. Gini. Gabung karo tukang son dan tukang syuting. Ayo Rini. Mas bener. Mas Anto. Sliramu jejer dheweke nyanyi suara Mas. Andem tresno rene ngembara nafsu asmara. Lali aku yen nyanding wanita liya. Wing ora mletas sayang aku apa dheweke.
bu apa bojone bola bali mung gawe gelone rasa tresno kiramu rapi sonjoko yo bola bali ayo Bu Sugiyarti rapi sonongko terima kasih Pak Dodo Bu Sugiyarti. gagal melenu ngingeti penyanyi dadi ya ora fokus sepaneng. Lah sing dingeti mlenuke wae lho, Mas. Gagal paham iki waduh. Alah tete. Catatan sakjroning ati. Asik. Kata luntur. Saya marah ati. Aku kowe dadi yen kelingan ramah kemoyone tresno kasih kasih sayangi kapan aku bisa dadi bojone
aku piye Mas wis kadung tresno nelongso nelongso rasane ati rasane kapan aku bisa melu duweni Cambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada gula ada semut belum janda jangan direbut supani batin yen aku rasi tambah kawin ngati ora bakal loro ganti sumpah janji arep sehidup semati aja mati senang lan sedih bareng-bareng dilakoni jambu elas dek manis rasane senajan tilas tak enteni randane sayange wis duwe bojo anake loro nanging aku wis kadung tresno longso rasane ati kapan aku bisa melu duweni Jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada gula ada semut belum janda jangan direbut sumpani batin yen aku rasi tambah kawin nekane ngati ora bakal loro ganti sumpah wis janji arep sehidup semati senang lan sedih bareng-bareng dilakoni jambu alas dek manis rasane senajan tilas santeni randane sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nolongso rasane ayo Pak Darsono kapan aku bisa melu duweni
ate padha gayuh lintas niki ajaran oh Bu wong mboten nate nyanyi lho Bu tak rewangi pati geni pati karepe lulungane aku ora bakal rapi mung sliramu priya tak tresnani sapa sing ora kenalan sate lala gawe awe kagugah rasa atiku yen anyawan esok sayange anak ana Joko kembang desa apa bisa keturutan momong putra urip bebarengan aku kedanan inawati mong kelingan edanan perawan ibarate kodok gayo lintang wah jos tenan Bu Cindil Laras memang jos nggih niki sing lajenge kula tak rewangi pati gede pampiye karepe lulo apa bisa kelurutan mong sliramu kanyo tak tresnani Asik. Sesok penting tuku beras ora tak anak bojo penting jamuna muni nuturi kaya kiai tokne wae yen mendem lak blosor dhewe
wis tak tutup nek lakonku pancen bener kandamu mergo ciu rusak awakku Lali janjine tinggal diulere nondrukal tenak lo kuat mendemku wis ora kumat monggo Mas Dodo Bu Sugiyati oe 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 Spesial untuk Mas Sender Soundman. dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawananmu nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe Tak SMS rambales. Yen tak teleponan Mas, HP-mu kok pateni. oe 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 Angger aku makasih pipimu mesti tak jiwa. jiwa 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 lali jadine kandane alesane mangkelake sapa wong sing ora gelong kadung kandhen